Atur sugeng dumateng kang samya dateng angling sani paten kula coceman peleng-peleng ampun ngantos samya jingklon mangke mudah paseter atur kula dumateng kang samya peksa ampun ngantos sami kala ing kawula yen wonten lepat kawula nyuwun kuke pangarsa milanipun sedaya kang samya teksa ampun ngantos sami kala ing kawula kanjeng kula rupala nanging tasih aja nika nadyan nala rupa kula amateni nanging tasih golongane santri sayekti sawang sampeyan lampahi kesenian warna-warni kula niki laris boking kepengiran dereng waketosan budaya sanyata saged tumasa upados pangupa jiwa nadyan ala rupa kula mateni nanging tasih golongane santri sayekti sawasani angkai kesenian warna-warni sampun cekap kang dados satur kawula mugi samya sekecanan gaira sedaya sinambi preksa kawula kang rupane boten tata Ya, baru saja kita sebagai tadi membuka ada topeng ireng putrinya yang cantik-cantik spesial buat panjenengan semua dan para hadirin yang sudah datang di lapangan kerangka punya hoi dalam acara Gebyar Kemerdekaan. Tentunya satu buah doa senantiasa menyertai warga kerangka lebih baik dan sejahtera. Amin. raga kang kajirat tresna linali ing jiwa
kegandrung parasmu ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Ayo prokonco padha olahraga supaya badane rasa sinambi moco ira-ira dewa engkang diturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan korban kono mari ngeleroti junjungan Nabi kita Nabi Muhammad yang mulia.
kang samya mreksa mugi ingkang den tindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Ya, yang baru saja gabung, kami ucapkan selamat bergabung bersama kami. Dan apabila panjenengan mau ikut bergoyang, dipersilahkan untuk bergoyang sesuai porsi panjenengan. Yang penting kita cinta damai bro, jaga keamanan dan kondusivitas tentunya untuk panjenengan semua demi kenyamanan hiburan pada malam hari ini. Yo, masih bersama topeng irengnya cantik-cantik yang akan masih perform di hadapan panjenengan semua. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat zakat puasa haji lamun kuasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat zakat puasa haji lamun kuasa. Agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni sedang salat zakat puasa haji lamun kuasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat zakat puasa haji lamun kuasa. Agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat zakat puasa haji lamun kuasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sedang salat
wajib main landang wonten lurung ilmu wajib main landang wonten lurung ilmu ojo liren turun rusak bodohmu ojo liren turun rusak bodohmu wadon murung ilmu ojo irene turun rusak bodohmu ojo irene turun rusak bodohmu ayo kaya widodari ayu kaya widodari yen turun kalemane mari yen jatuh jatuhne mari Yo, masih bersama pasukan jogetnya yang malam hari ini hadir. Ini di sebelah kanan panggung kayaknya ramai banget yo. Oke. Mas Jambul dan kawan-kawan ini dari Lebak punya. Ada juga penari-penari cantiknya ini. Ini juga Madein Lebak. Dan apabila panjenengan mau menghadirkan teman-teman yang baru saja perform, tentunya gampang Pak, gratis sesuai standar nasional. Yuk, masih bersama Warago Jati Budaya. Yes. Sepi rasane masuk deh waktu pinuju dek langut tarose apa wis lali sliramu kesemana entolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis pasti lali aku mumpung saiki ketemu sekitar tetepengan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika ibu sepi rasane untuk pinuju Adine
satu lekang ketompo kangen iki rasa sak mimpi durung kuto tali rasa kangen wis bisa Yo, kasih tepuk tangan yang meriah untuk bidadari-bidadari topeng ring yang baru saja perform di hadapan panjenengan semua.